Kepada Ustadz Asrul Mansur disumanggakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sareng-sareng hamdalah kadang khaqalah. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sholawat bil qulub sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barokah sholawat, muga-muga sing gadah utang utange lunas. Amin. Sing dereng rabi ndang rabi. Amin. Sing nikah ndang asal momongan. Amin. Sing dereng umroh ndang umroh. Amin. Sing dereng gadang griya ndang gadang griya. Amin. Sing dereng gadah mobil ndang gadah mobil. Semua masalah kita diselesaikan oleh Allah. Hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki nggih temae napa niki? Bingung kula. Amin. Rumah tangga ya wis. Enggak, ini masalah kita bicara masalah syukur saja ya. Saya tadi sempat hampir nangis makhluk qiyam. Di sebelah gedung ini ada sayang. Nggih. Nggih kan? Karaoke lho. Yayang. Kita di sini siapa yang menempatkan kalau bukan Allah. Orang-orang yang disayang siapa yang menempatkan? Allah. Allah. Saya hampir nangis, ya Allah, matur suwun ya Allah. Engkau berikan ketaatan teman-teman yang soleh. Kalau Allah tidak melihat kebaikan kita, tidak melihat, tidak menutupi aib kita, mungkin Allah akan menaruh kita di tempat seperti itu. Naudzubillah tumah. Taruh sing biasa kanca elek-elek iku didongakno sing cendang oleh hidayah. Terus tugas kita untuk mendoakan bagi yang maksiat semoga diberi hidayah. Karena siapa yang bisa menyangka kita selamat dari godaan setan? Nabi Musa pernah dikei wasiat kali Gusti Allah. Wahai Nabi Musa, kamu jangan merasa aman selagi setan masih hidup. Iku Nabi Musa, Daniel Asir, Daniel Udin. Rumah tangga niku godaane mek situk. Nggih, wedokan. Kenapa? Ketika Rasulullah bersabda, ketika kau jalan-jalan ke pasar, kemanapun, ketika melihat orang wanita cantik, terus kok nafsu ingin menggebu-gebu, itu langsung disuruh pulang oleh Rasulullah untuk mengeloni istrinya. Ternyata di situ faedahnya agar hati kita ini bersih. Ketika sudah melakukan senggama, otomatis kita bersyukur kepada Allah. Tapi ketika istri menolak, itu dilaknat oleh malaikat. Boleh pikirannya selanang pengen rabi Maneh. Sing pengin rabi maneh yo gak duwe duwe. Kadang duwe duit tapi yo gak wani, gak gablek. Iku nek sing duwe iman akhirnya gak rabi yo wis ngaplu, akhirnya ngopi. Sing gak duwe iman. Sing gak duwe iman, nyuwun sewu, naudzubillah, tuku nang jaba. Intinya untuk kita semua laki-laki ini ya. Saya sendiri ya sama lah seperti sampean. Nggih, kula ngiyai niku kata rondo WA kula. Nggih, kata. Yes, takok masalah agama banyak sekali. Gak ada. Mulane pesen akeh yai iku mesti difitnah wayo. Nggih kan? Nggih. Padahal itu lho halal. Kula awal-awal ngiyai dipeseni kanca-kanca sira aja sampe wayo. Lho, aku dulu janggal, kenapa sih kok kiai kok mesti larinya ke nikah lagi. Ternyata ini, kata Rasulullah, kelak akhir zaman satu laki-laki itu 50 wanita yang ikut. Bukan berarti dinikah, bukan, tapi tanya masalah agama, konsultasi pernikahan, ya banyak sekali. Dan itu saya rasakan sendiri, tapi kita harus terus berusaha minta perlindungan kepada Allah. Allah. Apa doanya? Ayat kursi. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya lama baina ini mama qalwa. Niku nggih, ayat kursi niku dibaca setelah habis sholat, ketika mau masuk rumah, ketika keluar rumah, ketika mau tidur. Mungkin 3, 4 ini jangan pernah ditinggalkan baca ayat kursi, karena kita nggak bisa selamat dari godaan setan. Karena setan itu inginnya rumah tangga kita itu berantakan. Mulanya salah satu ajaran Rasulullah itu ketika masuk rumah itu ucapkan salam. Itu kalau ada orangnya. Kalau nggak ada orangnya, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kata Gus Baha, kata Mbah Khalil, itu amalan untuk pembasmi kemiskinan atau amalan sugih. Masalah itu kita nggak kulino akhirnya lah lali. Sama baca kulullah ahad 3 kali, ayat kursi 1 kali. Masuk rumah baca salam, kalau ada orangnya assalamualaikum. Kalau nggak ada, assalamualaikum. Kalau ada tapi dia nggak jawab, assalamualaikum waalaikumsalam. Ini ajaran Rasulullah yang sangat sederhana tapi kita sering tinggalkan. Kemudian baca masuk rumah al-ikhlas 3 kali untuk amalan sugi, untuk harmonis rumah tangga ayat kursi 1 kali. Itu hal sepele tapi kalau kita lakukan di situ ada sir, ada rahasia. Oke. Tapi kebanyakan kita ini, itu tadi ada berita di Birawa. Khofifah Indar Parawansa itu mensurvei gugat cerai di Jawa Timur. Perceraian itu 50.000 orang. Itu loh di koran Darusan Birawa. Kemudian cerai talak 20.000. Ini artinya apa? Apa? Gugat cerai 50.000 orang. Kasus 50.000 kasus. Cerai talak 20.000 orang. Banyak perempuannya. Ini menandakan perempuan nggak mau. Perempuan nggak mau kalah. Nggih. Kalau cerai cerai gugat, itu si istri, mas aku jaluk cerai, itu cerai ku. Tapi kalau talak cerai itu si suami menjatuhkan talak. Kon api. Enggak. Kita kan sudah pernah sering dengar ya. Sering dengar ari jalu kawa alanisa. Muna alanisa kan. Itu artinya apa, Mas? Wanita itu baik. Dari data yang di-share oleh Ibu Khofifah tadi itu bahwasannya perempuan itu banyak yang minta cerai gugat. Gugat. Tahu faktornya apa? Di situ terjadi banyak ketika masalah COVID-19. Itu kapan berita itu? Barusan 2 13 Desember. Saya baru baca. Wes, kayak lagi. Enggak. Gini ya, kalau kita sepakat faktor cerai gugat. Gugat cerai itu faktor uang ya. Tapi ada faktor gak dikasih hubungan. Ada. Tutup sendok mah. Dari 50 tadi tinggal berapa persen faktor uang atau faktor hubungan batin. Saya dulu PPL di Tulungagung, saya survei di sana itu data menyeleksi daerah Tulungagung. Itu kebanyakan laki-lakinya itu TKI, kerja di luar negeri. Dan di situ si istri ini ditransfer setiap bulan itu ada 5 juta, 10 juta. Itu saya sendiri yang wawancara. Tapi kenapa buka minta cerai? Saya gak dikasih hubungan biologis. Butuh. Mulane sampai nek gak ada duit, iku ojo lali dikei kebutuhan biologis. Nggih. Yo aja biologis tok, duwe gak. Faktori soalnya. Mulane sing gak duwe duit kudu syukur alhamdulillah, bojo gak minggat. Iku aja bojo, ana gak. Nih. Syukur ya syukure. Kula maca iku alhamdulillah gak kita rumah tangga kita dijaga oleh Allah. Amin. Nggak ada orang, nggak ada yang semangat dalam perceraian kecuali setan. Kemudian apa pondasinya agar nggak cerai? Apa, Mas Udin? Duwe akeh. Lah, iku mau dikei duwe akeh cek tetep cerai gara-gara hubungan biologis. Saling percaya. Saling percaya. Intinya pondasinya itu satu, iman. Pondasinya iman. Ketika sampean dalam rumah tangga itu pasti adalah cekcok ya. Cekcok dalam rumah tangga itu nanti sampean akan mengalami dalil awake dhewe, yaitu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Itu ojo sampean reken iku dalile nafsu setan. Sampean dalil dhewe wa asyiruna bil ma'ruf, pergauli istri dengan kebaikan. Nyabari bojo iku juga wa asyiruna bil ma'ruf. Bojo cerewet, bojo rewel. Rata-rata bojo cerewet rewel iki sing ayu. Iku sak paket. Nggih. Elek celek sumpek kan, Pak. Oh, sabar modelnya. Loh, Mbah Mun. Mbah Mun bilang, beliau berkata Syekhona Maimun niku tak angen-angen yo bener ngene. Nek jaring ngene, Mbah Mun. Nek awakmu pengen bojo ayu kudu siap sabar. Mergo iku sak paket. Nek gak siap sabar ojo dolek bojo alias Cerewet. elek. Saya punya teman itu, dia itu punya teori gokil. Aku meniku rabi sir, masih gak ayu tapi bodine sip. Mbok kondi ku. Lah, mosok rabi nyawang bodine tok gak nyawang wajah sing liyane, pokoke dolek bojo sing digawe bowo sing Pantes. pantes. Iki gak koncoku iku, wah aneh. Tapi oleh bojo sesuai yang dikendaki. Gak ayu tapi bodine wah. Ora ya, Pak Bos. Iya, lho biyen kan nang pondok kan sering cerita ngono sih. Kon pengen dolek bojo sing apa? Kan ngono, maca geneng biyen kan. Wis goke-goke lah arek iku. Intinya apa? Yang kita inginkan itu menjadi kenyataan kalau kita bersungguh sungguh. Mulane sing durung rabi-rabi koyo Ari nggih. Muga-muga Ari iki oleh bojo sing salehah nggih. Amin. Ali iki wonge biasa tapi sering membantu ya. Amin. Kita. Oh iya sih. Iki kurang main pindo iki. Didungakno tapi yo boleh. Nek iki kan Iku sing pengen iki lho. Iki wae sampean iki. Loh, justru sing gak arep-arep ngene iku teko diskiki biasanya. Iya. Pilih aku. Heeh. Amin amin. Iya, sing lama saja. Kak Ari iki anu gak gelem pacaran. Dek ngerti. Tahu berarti yo. Iya. Tahu. Mbok iku grogi, mbok ngerti hukum gak aro wis, pokoke apik wis. Amin. Pokoke apik wis. Api ari. Ya apik Ari. Ari api ari. Paten ae. Ayo bener lanang. Malah sambil pelangi. Wis iku ae nggih. Intinya dalam rumah tangga itu kita harus lepas gak lepas doa اللهم بارك لنا في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا. Itu dibaca tiga kali setiap pagi dan sore atau setiap habis sore satu kali. Itu ijazah dari Habib Lutfi bin Yahya. اللهم بارك لنا في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا. Apal? اللهم بارك لنا umurona في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا. Ya Allah, berkahilah umur saya, berkahilah rezeki saya, berkahilah anak-anak saya. Apa itu berkah? Setiap pertambahan kebaikan. Itu dibaca. Itu orang yang nggak apal yo. Intinya doa itu nggak harus bahasa Arab. Yang pertama ta'awud, bismillah, sholawat, alhamdulillah, ya Allah berkahilah umur saya, berkahilah rezeki saya, berkahilah anak saya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya seperti itu. Intinya dalam mengalami kehidupan ini kita nggak bisa lepas dari doa. Kenapa? Karena kita harus bergantung kepada Allah. Kenapa kita diuji? Ya karena kita diciptakan dunia ini untuk diuji. Oke. Dan di situ kita meminta kekuatan dari Allah. Jangan bilang, "Oh ya masalah aku punya Allah." Tapi bilanglah, "Wahai Allah, tolong kasih kelembutan-kelembutan dalam masalah, setiap masalah. Masalah." Masih sampean gak mari sholat, ngolek, terus kok eling Gusti Allah, "Ya Allah, mudahkan tahun apa bulan ini target ya Allah," itu harus ndonga misalnya. Iki wis ndonga. Amin berangkat kerja, "Ya Allah jaga anak-anak saya di rumah ya Allah, Al-Fatihah." Itu wis ndonga. Intinya doa itu apa? Bentuk pengakuan kalau kita butuh kepada Allah. Itu aja wis sampean cari setiap aktivitas. Karena kita ini ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من. Kita ini orang yang dolim, yang sering maksiat pada diri sendiri, tanpa maghfirah, tanpa rahmat Gusti Allah, kita tidak ada apa-apanya. Kita orang-orang dolim. Mulane dari itu nek sampean ngerasa awak sampean kok akeh dosa nggih wis niku bukti sampean dicintai oleh Allah. Kalau kita merasa amal kita banyak, ilmu kita banyak, saya ngaji sini bukan berarti saya ilmunya banyak, cuma menyampaikan apa yang saya ketahui. Kalau saya mau tidak menyampaikan yang saya ketahui, maka nanti wetenge mbledos nang neraka. Sebetulnya tanggungan saya lebih berat daripada sampean sebetulnya. Saya membaca di kitab Ihya itu orang-orang seperti saya itu yang menyuruh-nyuruh orang, yang dai, orang ustadz itu masuk neraka itu luwih diliki daripada wong kafir. Ngeri kan? Berani sampean. Berat sebetulnya. Ojo sampai iku lho gaya atau akhir iku dakwah. Sebetulnya itu tanggung jawab dari dakwah itu berat. Cuma kalau kita nggak siap, kapan lagi? Di setiap sampean itu dakwah pada istri dan anak. Istrine metu gak kudungan dituturi. Nggih. Si istri gak sholat ya dikandani. Anak-anak sing umur 7 tahun niku gak sholat digebuki bantal. Untuk itu aja, kalau ada pertanyaan silakan. Gurung mangan nih kira. Yo. Lesu. Kurung ngopi ya. Biasa nek ngaji ngene ana kopi, ana jahe biasa. Ono kopi. Pun tak tutup nggih, semoga barokah manfaat warga kita keluarga sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi wa amitna fi tariqatihim. Nabi barakatihim wa dinal husna bi wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Terakhir kata Imam Ghazali, barang siapa nyabari bejati lambene bojo bakal mudah dijadikan oleh wali oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya wis mbok. Omongan eleke bojo, intinya kita bersabar setiap ucapan yang dikeluarkan wanita itu kita akan menjadikan oleh wali oleh Allah. Amin Allahumma. Amin. Nyabari bojo iku cepet dadi wali. Waline Gusti Allah. Wali murid pun, Mbak. Pun, wali murid pun. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada pertanyaan silakan, kalau nggak ada langsung makan-makan ya. Mangane gak ono, Mas.